saya tak tekorane yo. Aku jane digang goreng. Digang goreng iso. Aku dadi. Allah dadi kono ra kono. Aku dadi ya Allah. Jadi rekaman ngono kuwi mau buyu tuh terus iki mbekku ora. Nek ora mengizinkan ora oleh lho. Menyebarkan nama baik lho. Aja disubret. Kene jalo. Kerja di wong iki yo Odi. Pemberi
Astagfirullahaladzim, ini apa ini? Ya Allah, gareng. Enak bojomu lho, Reng. Gareng. Astagfirullahaladzim, karo bojo iso kaya ngono ya. Masa yang dendak ning ngono lho. Oleh mau aja aku mohoni. Lancang lambemu. Ya wis Reng, bojomu tak rumatane. Lurus tengah, tugel loh.
joget kok. Lah aku nunggu tuan rumahnya, tuan rumahnya trauma sampe kok. Omahku arep njaluk ya ora wani. Ha ha ha.
kalah ke dari rumuni. Aku mau ke pep.
Raurung. Lato-lato ku digesut. Sut ngono. Iso. Paling ora nek ra iso kan sempal. Kirim. Iya. Oke. Oke. Apa nih sal? Oke. Pantesan aku keduman saiti. Gak ada gue selesai. Oh, pantesan mau saya ketane naik kapat sedikit nih kursi C. Gak ada. Alat pencukur janggut. Orang apa atas kalau gue? Kayak angin ya. Gimana lo kamu ini sama Bang Jarwo saja? Hei, sini sini. Ada Bang Jarwo ini lo. Nah, aku wes lagi jadi sopo nih. Kamu ada Jarwo? Sopo gue lo. Ini apa? Sekarang Bang Jarwo gue lo. Hei, sopo gue mau lo. Aku malah takut. Lah, ya kowe jadi sopo nih lo. Ini lho, ini aku sih jadi Bang Jarwo nih lho. Kan saya ngerti lho. Gimana lho kamu ini? Sini sama Bang Jarwo saja. Nah, aku yang jadi sopo nih. Ini lho maksud gue. Lah ya sopo. Ya ya kuih mau lho. Ya kuih mau lho. Saya bawa omong sopo. Lho. Bocah kira apa kok. Udah tau dulu film kartun. Berarti tau Bang Jarwo kayak. Ya. Kayak kan jadi sopo. Sopo toh? Kucari piye toh gendeng iki? Sing arep Bang Jarwo kae lho. Ora tro. Sopo? Lah yo kuwi. Kuwi. Sopo lho ndi? Ora tro. Kene lho, ora lho. Kenapa Bang Jarwo lho? Suarane aneh lho. Gimana lo kamu ini sama Bang Jarwo kok kayak gitu? Hehe, di sini, sini, sini. Bang Jarwo ini mau ngomong. Nah, aku wes aja nih jadi sopong ya lo. Bocah ini pekot. Ya, aku tau gitu. Nah, ya tuh jadi sopong. Sik jadi sopong gue, homi. Sopo, sopo. Gitu. Aku gak tau lo. Gak tau. Sik jadi sopong ya lo. Sik suaranya gede. Patrick. Patrick bisa Patrick barang. Jarwo ada film Patrick teko di. Wah melenceng senang sutradara. Aku siap ya toh. Aku siap. Patrick. Aku siap. Aku siap. Kita. Kowe ngerti ra koncone Jarwo kae? Lha ya sapa kuwi mau sapa? Sapa? Lha ya sapa? Lha ya kuwi sapa? Lha kowe malah takok gede malah gede sapa? Piye to cah iki? Kamu dingo. Kowe tekan